Hadirin di mana Bedayan Sekarsari pada malam hari ini sengaja menghadirkan deretan pelarasti Seniwati Kebanggaan. Ia akan kami hadirkan di hadapan Anda bersama. Dan langsung saja dua sekaligus pelarasti kami hadirkan Eli Puspitasari, ini dari kawasan Kemlaki Mojokerto, disusul Riva Amelia, ini dari kawasan Tarik Kota Sidoarjo. Mbak Ulan Anggraini, ayu-ayu. Ning Eli Puspitasari iki pokoknya pabrik sepatu wonten kawasan Meri Tersopo Kota Mojokerto. Ning Riva Evalia iki rias manten kapsalon wonten Tarik Kota Sidoarjo. Iki Mbak Ulan Anggraini, salah satu pelajar yang orang yang berpendidikan ya. Baik, langsung saja di anak tangga kami yang keempat kami hadirkan dari kawasan Megalo Kota Jombang Beriman, hadir bersama Dian Adienda. Juga kami hadirkan pelarasti Pesinden Waranggono Ning Tia Asmara niki Pucari wonten Kauman Kota Jombang Beriman ya. Dian Adienda saking Megalo Kota Jombang, adiki Pesinden Reza Saputro ning Tia Asmara niki Pucari niki HA HE HA. Baik hadirin, inilah deretan pelarasti Seniwati Kebanggaan dari keluarga besar Reza Saputro. Dan untuk selanjutnya Anda akan ketibur bersama pengrawit kebanggaan
biasa wae lewat tembang campur sari. Nggih, semoga monggo ning ti ah. Nggih. Kok abot nggih? Apa ta? Tawake sing abot iki. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Mas sing ganteng. Wis di bojo apa durung Mas? Nek durung di bojo, tak donganan cepet rabi. Iya, gak pantas mbokne kan tak cepet mantu. Monggo. Ayo Nduk, jaluk lagu Nduk. Iya gak apa-apa.
kumo kudu ngerti cara aja dipikir kabeh dadak timuran mangko keri ing jaman mbok yo sing eling adik ing bab apa mas iku budaya bener kan kamu Reza Saputra original he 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 Reza Saputra kudu ngerti cara aja ditinggal kabudayan ketimuran mangko keri ing jaman mbok yo sing eling adik eling bab apa mas iku budaya bener kan kamu Mbak Eli nanti tawakno dulu Inje, Hah? sinten saya? jam 12 heeh nyanyi Caci, dhewe oh nang jam 12 nyanyi dhewe Caci pun di Sahibul Aja, sinten namine? nggih monggo sugbil kajai Bapak Sekebul Gaji iki menika panjenengan di Bapak Taufik Oh, nggih. Pun di sing namine Bapak Taufik, turu mosokan Caci adem-adem Inje, susu Pak. kan lho Pak, mesra sing aku mesra, gak sing disangoni mesra. ta, Pak. Nek nyeluk sing mesra sing halus Ya apa nek alus iki aku kasaran. belajar sing halus Masa ya. sawer-sawer Inje, ngono lho ibu iki waduh ayem tentrem ngene. Ayo, Bu. napa Mbak Eli Pun ta, niki adem-adem ae lah. Mbak Eli gendinge napa ayo nduk iki lho Mbak sapa Mbak Wulan Niki cek nyanyi. ya nggih monggo Mbak Wulan bintang tamune cek nyanyi ya Bintang tamu nih. Monggo ayo, Nduk. Sembarang. Napa podangku nih? Napa? Telboke ndi, Bu? Nembang ki Mbak nggih. Nanti saya jaluk mau. Saya men nembang dhisik gak apa-apa, Nduk. Pen dhisik gak apa-apa. Sakit rindu. Loro. Sakit rindu. Ayo Mas Balap. Nah, gendinge napa sakit Bailey. rindu. Terusnya sakit rindu. Rindunya kalau sinten? Wis loro. ditarik Rindu nanti bisa. sakit rindu Mas tolong Reza Saputra. Jane Jos Ayo ya. Luwih becik loro untung daripada sir
kandamu Cak Ayu cok goya-goyo ora liya mung sliramu Rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cak Ayu cok goya-goyo Lali anak lali bojo lali waya lali petok rasane wong lagi gandrung pilih bacul apa pilih burung yen wurung katrimo gantung malaria apa malarindo sedina rasane selingkuh ning awak marake guru numpak dokar mlaku ning ulun wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak waduh bingung anakmu kaya wong kemplung kapan tiko bareng pitulung iwa cucut mlebu ning karung kabacut alias kandung ngetekke sawah ngetekke kampung jos Ngenteni sembarang kalir jare Mas Ndolo Pak. Ngenteni apa ae? Malaria ya, kelamu ya. Demam berdarah. Sakit duit ya. Monggo ditari Mbak Dian. Menawi ngersakaken lagu monggo. Monggo. Nandake cek anget. Monggo ketemu kalian Reza Saputro. Nandake cek kebul-kebul lho sing duwe gawe gak nyawer ta iki. Heeh, sing duwe gawe. Masa keturunan. Kademen. Atuken kabeh. Tandake semangat. Mari kudanan. Dalam. Iku lho ket mau nantang jambu. Jenengane di jambu alas, maunya di jambu alas ya wes. Kalau Mbak Tia jambu alas Mbak Tia. Lho jare ibuke iku duwe dhuwit piro jare. Oh. Dudu aku sing ngomong lho ya. Ibu iku lho. Sebenarnya jambu alas. Le dhuwite piro le? Lho gak duwe dhuwit, duwe wis entek jare ngono. Loh, malah minggir. Ya iya. Sakno rek. Pripun Ayo. Mas? Sampeyan gak nyanyi ta? Ayo nyanyi ya. Gitu, nah nyanyi. Hah? Rek wis njaluk apa? Sak iso ya apa? Lali janjine Mas, monggo. Pretel. Tuh kok lagi. Cek, cek. Ya ngono.
Lali jadinya sampun. Ada telusupan pelaris. Ditelusupi ya. Ditelusupi. Jaluk samboyoan. Ning ngenting konoku goleki Pot apote apote kepi senajan ato tapane mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku Sing sabar to Bunda. kaya sinendal atiku lotu metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelak aku ora bakal kadeli kaya ngene lalakonmu pingin ngapa kok tak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelak ati salawase monggo Gu Nur Negati godku god peli Reza Sapu Pot apote kepengen ketemu Najan ateta marani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loto metes lelesi pipiku Risa Saputra original Ampun ta Pak, kan nambah maneh tapean Pak. Tambah ono Pak, aku meneh gawe sanggup sekolah Pak. Buka tutuk ta iki. Loh, siksa kubur. Apa Bu? Podang kuning. podang kuning Kok ada sing jaluk siksa kubur barang. Cipiin rono Kok siksa kubur. Ayo modar. suara rintian lah
keluyuran anggole sing tak sayang mubeng-mubeng miteran kon kong goleki ora krasa esuk awan nganti wengi nemen yen nganti kliya kang nyawa bersihin tak sawat mencrok ning abang kegoncengan tak rintik saka katawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencrokan enak kae tak sawat mbok aja ngeceh padang kuning akawe pikirku kuning sleret ireng tak sawang tambah manis hati bunga yen kelakon nyanding slirané ora gampang atiku kegewang lean yen si podang andudut ati kepranan ora minta atiku sang saya terang tak sanani sentikat bulu tindendo imbuhan anak imbuwe Apa mak? Kok mangku purel? mangku purel aku piye lagune mangku purel jare Iki ning Tia dalam dua tembang sekali lagi Oh, ya. Bapaknya Dua tembang terakhir dua tembang ya. Acara di Tasikmalaya. Napa Mbak Dian? Oke. Satru saged, satru. satru Satru. Oke. Ini tinggal dua tembang terakhir. Wancini Samuntalu acara ini kita asik kuatah ngamutan ki. Monggo lanjut. Mangku purel ayo kenaan purel sing di bangku. monggo mas Aduh, mangga satru. Bareng-bareng digoyang bersama Reza Saputro. Wis tabupo widihe katresnanku kanggo awakmu tunggu kudu tulemu urip ayem kanggo senengmu aku percaya wene tresnemu nandes mancap ning atiku apa kurang aku ngerti karepmu aku ya wis ora liriyane nek kangen ngomong kangen rasa tukarane bodi epaneman hubungane sing tak tresnani tak gawe sandaran ati kok aja satru satru wae sayangku jajal rasa percaya Netrimo kapan coba aku kerja nguripimu kemakmuri hatimu Monggo tembang terakhir ya. monggo Tembang terakhir monggo Satru ini ya, Cak apa-apa, Aji. Ibu, ya? Iki monggo Cak Aji di tembang terakhir niki iki. Monggo.
Tuh balik lagi. Ayo Mas. Napa ning? Duet-duet ngono lho Mas. Aduh. Napa ning? Lah nggih. Napa ta? Kawin mandul ya. Kawin mandul. Monggo Kawin Gus Nur. Kawin mandul Mas Badir. Nyemoni aku ta. Mandul. Nyemoni aku apa piye? Iya. Blotok. Monggo Mas. Kawin mandul. Pembekete po ngegrong. Rong puluh tahun kang Mas umure kawinan. Iko karo aku urip bareng jejodhoan. Nganti saiki durung duweni momongan. Aku kuat Mas ninggalno katresnan. Ode sayangku, ojo cilik atimu. Lah terus piye to Kang Mas? Tresnanipun Kang Mas ora kaya jare weteran. Momonganmu no kersane pangeran. Cintaku suci dek, sehidup semati. Bombong sakjarone ngati bareng aku krungu ucapmu suci. Nadyan kowe lodhe mandul ora duwe turun, aku ora bakal ninggal sliramu. Yen pancen ngono ayo padha bareng ama puji supaya antuk nugrahe Gusti. Jos, ya Allah, larange. J, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.